Aksidanis, terima kasih. Matur sembah nuwun. Salam jumpa, salam perdana bersama Ngesti Bude Campur Sari. Untuk salam perdana di sore kali ini kita hadirkan ada Ajeng Widya. Apane wis bar? Lagi joget ya wis. Iku sepotan. Sepot iku. Disepoti. Ngono. Piro-piro rak kei heli mau. Iya wis sampai ya. Salam-salam rumiyin. Nggih. Diucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Durung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora ono sing nyauri iki? Ono sing nyauri? Nek batin. Diparingi napa? Diaturi DJ-nan sik Mas. DJ-nan sik. DJ Tembang Tresno mawon. Nggih, monggo Mas diparingi Tembang Tresno. Sinering Ngesti Budaya Campur Sari. Budaya Campur Sari. Ngesti Budaya Campur Sari, matur sembah nuwun Aksidanis dan sesuai dengan Bagas Audio Sound System. Matur nuwun selamat bekerja dan selamat bertugas. Sinering Ngesti Budaya Campur Sari kerja bareng bersama Bagas Audio Sound System. Dan jangan lupa youtuber kita Aksidanis. Matur sembah nuwun.
Ya, ya. Matur sembah nuwun, terima kasih buat Mbak Yu Ajeng Widya. Iki masalah jumpa perdana lewat satu tembang ada DJ. Neng lagune kok rada nyemek-nyemek nyerempet-rempet sithik lho. Apa sih ya? Tak rasakno ya ngono. Aja curhat. Wis. Oke, terima kasih untuk semuanya. Di sore kali ini ada salam jumpa perdana Ajeng Widya iki mudijinan. Kita lanjut lagi, kita rolling lagi, dan kita putar lagi. Ada Ngesti Budoyo, ada Bagas Audio, dan juga ada hadirnya Yani Scooby. Monggo. Masuk. Kakak kencet. Dalam Mbak Yu. Keteke kok kakak. Kakak tua ora apa-apa. Nek ngene iki jenom aku. Kaya burunge kakak tua. Engko sing nduk kono. Maksudnya nek ngene iki dikenal karo dulur-dulur kabeh. Ono. Heeh, iki dalam acara Walimatul Khitan. Heeh. Putra dari beliau Bapak Muhammad Subandi dan Ibu Marpuah. Kalau sing digawe kudunge ireng. Kokoke are. Pripun? Kok kendel mawon ya Mas. Kendel iki Batak. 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 Loh, Sing sebelah kene iki udunen. ngono. Mulane iki gawe miring, olah ngalah. Bu Marfuah. Halo Ibu. Niki nyuwun lagu napa niki? Mumpung iki ana penyanyi. Penyonyo iki ora penyanyi. Kanggo kowe penyonyo, kanggo Ibu Penyonyo. penyanyi. Penyanyi sing cuantik pokoke intine teko Blora asli. Blanten. Nah, iki sing bakul lar merak ya iki Bu, tukang bedili merak. Merake sapa tak bedil. Biasanya sampean kan store ning Kudus. Ora, aku dodol entung kok Mas. Dodol? Entung. Ular gedang. Jati. Entung jati. Entong jati. Bu Marfuah niki nuwun lagu napa niki? Kersake napa, Bu? Tukang tambal ban ya awale Bu, aku malah mbok kon dadi tukang tambal ban iki piye to, Mas? Ngene itu aku malah sing pikiran kok Yan. Aku ya padha ae kok. Omahku wis adoh ngliwati Bang Jo. Omah ndi kok adoh? Omahku kono aja. Omah kono omahku kene. Iki ana pamundutan. Nggih. Request Ibu Marfuah. Nggih. Tembel ban. Tambal. Hah? Tambal. Tambal karo tembel beda to? Ya beda no Mas. Tembel iku ana ene kok. Lah nek tambal iku karo a. Berarti tambal ban. Ya. Saiki aku takon kowe iki kok bedane tembel ban karo tambal ban. Ya. Bebek. Bebek nek mateng dadi kan bebek goreng. Iwak bebek goreng sing enak iku ning ngopo nih? Aku gak tau mangan iwak bebek kok mbok takoki. Kowe takon karo kencet, kowe tak takoni meneh. Ya mbok takoni apa? Iwak bebek sing marai enak iki apa nih?
Lho, aku mang kondo nek ora tau mangan kok ditakoki. Kowe tak kandhani nduk Mo Cahayu. aku ora gajah kok mbok kandhani. Kowe ora gajah. Ora. Ini lho to. Bebek. Engko nek kowe mesti lapar. Lapar. Heeh. Ning ngene Lamongan. Ngono. Iwak bebek. Terus Bebek sing paling enak iki ning opone? nunggune apa, Mas? Aku ora tau mangan bebek kok ditakoki. Iki kanggo kene kabeh, sedulurku kabeh ning kene. Heeh. Bebek sing paling enak iku ning hurufe B. Lah kok iso? Jajal bebek ra ono B-ne. Ketok rodok-rodok iki. Pripun? Ya wis. Hah? Sing waras ngalah sing waras. Aku mau kepedan. Iya. Dan sudah gawe Bu Marfuah ya edan. Lah aku kok kada marfuah edan. Yuk kita kasih yang terbaik Iya. buat Ibu Marfuah dan keluarga yang besarnya. Kayak lagu apa dok iki yuk? Ya Bu aku mau samplui terus. Lah ora mbok sapa kok ora disambuki? Nggih. Iki apa? Katuran bermarfuan nggih mboten menapa. Paringin apa Cahayu? Lare tambal ban. Tambel ban. Heeh. Tembal. Ora usah apik iki kanggo kabeh. Au. Anak soleh, Mbak. Aku Nggih. kok blengkarokan ngene dijalui anak soleh iki piye, Mbak? Nggih. Habis ini kita kasih anak soleh. Nggih, baik. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sak andalan-andalan. Wasik. Golek duit pangan sing halal. Namung cukup kanggo urip masa depan. Ngesti budaya lho iki. Wasik. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik duit kantongan. Wayah apes wetengku krasa krontongan. Neng Lamongan. Ora ada duit. Tuku bebek iku. Tekono ya, Mas. Wasik. Ngesti aku udah campur seri dan juga Bagas Audio terima kasih matur sumanun. Aksi Danis sukses selalu. Cung Majedor, majedor. emak jedar jedar. Ono banyak basah. Uang iki mesti rezeki teko. Majedor, majedor, majedor. Jedar. Banyak basah maneh. Wayah esuk rezekine tambah kumpul. Tambah kumpul.
HP ae. Njaluk tampil ban Mas aku gak disawang bumer Bu. Sik. Cuk. Mi, ayo. Bu, Mi cice Bu. Mi Mas. Aku kok pengen sangu gedang iki ya. Ora Ya. disangoni Bu Marbu. Ya, Gedangnya ya. tak ada tas. Iku padha lho, Yan. Lah, Wis, alhamdulillah. untuk sangu gedang selirang lumayan ya Mas ya. Kok tak dono pasar. Gusik, malah kowe nyemoni kok. Gene kok Gedang nyemoni. selirang pirang-pirang mbok warna pabrik kok. Lho, ben ketok kok Mas. Nggih, matur sembah nuwun. Anjir. Iki mau tembel ban. Tambal. Pamundutan request Nggih. Ibu Marfuah. Nggih. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Gedangnya tak gawe mantuk ya Bu ya. Engko tambahi lho Bu. Usik ijono tunggale, Bu. Iku engko kowe tak adahi iku sisan iku engko kowe tak gawe nang pasar. Kowe ning kene iku kanggo nglibur keluarga besar Bapak. Lali aku kowe. Bandi. Kandhane ya lalinan. Wis anduk wis. Aku nak ngerti kowe ngono ku malah bingung. Aku sesuk makan mbek kowe karung aku. Aja lali. Gedang ijek selirang, iku lho, ijek ana kerupuk sak plastik. Wes. Ora ngono. Lho iki ku penyanyi apa? Anggota Bonbin. Aku ngene iki lho ndengro ngene. Kowe lho, pes tak omongi. Aku ndengro ning kene niki mau malah ora kudu teko aku. Nyapa? Awur ketek-ketek ngene wis wegah aku. Iki ra ketek. Kok ora kok ketek piye? Ora ketek. Iki jenenge sing nyanyi iku jenenge Yani Skupi. Heeh. Renggone Ibu Marfuah. Gone Bu. Gawane mulih apa? Gedang. Gedang pakanane apa? Ketek. Ayo dak ketek-ketek. Iki ra ketek, iki mboke ketek. Sapa? Aku ya lemi. Kok iso? Aku ketek-ketek kok. Iki mau salam jumpa. Salam jumpa. Ada perdana Ajeng Widya, Nek dan juga di kita rolling. Ada Yani Skupi. Yani Skupi. Iki sing ketiga. Hah? Kok iso? Kok kowe durung kok balik? Ngene lho, kabeh iki nek carane awake dhewe mulih ki ono criping gedange raja. Tapi iki artine. Artine sithik edeng dibagi rata. Kan kaya ngono. Ning iki ijeh ana sing siji. jana sing siji. Mbok-mbokane teko Gunung Wungkal. Gunung Wungkal. Mbokane Germo. Oh iso mbok ikrimo. Kowe doi ngesti budaya iki ora mung ayu-ayu tok. Heeh. Ayu-ayu tok ora. Ayu-ayu tok. Ning nggawa ana sing genti hurufe. Apa? Wes pokoknya ayu-ayu. Kita panggil, kita hadirkan untuk menghibur keluarga besar dari Bapak Subandi, Dawa Ibu Marfuah. Kita hadirkan dari kota Pati Bumi Minatani. Dari Putih Bumi Minatani kita hadirkan ada sing duwe bakul godhong jati. Bakul uler bro, ada Mimin Sahida. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang. Kata sangat pamundutan ingkang sampun mlebet wonten wi kula menika wonten kusumaning ati, loro ati loro pupusine longso dari yang punya channel Aksi Benis. Ayang-ayang. Nyanyi dhewe lho. Dari yang punya rumah alamatnya anak soleh nggih, Bu. Niki diparingi sing pundi? Anggih, anak soleh habis itu ayang-ayang. Double. Anak soleh rumiyin. Wonten rale mboten nggih?
Iki sentimen lho. Ah, nggih spesial kagem ibu anak soleh Bu nggih. Nggih. Ana ralep ora Mas iku Mas? Ana ralep ora Om? Om Gleng. Anak soleh. Dani simuni ra ono ae. Pripun diparingi apa mboten? Lho, ampun dilebokno Bu, wis kadung metu ilang iku engko. Nggih, anak soleh wong kula pancen soleh kok, Bu. Lah iki kok ora, aku kok keliwatan. Salah iki lunga. Lho aku nek ngene gak sida nyanyi aku. Ya monggo diperaki. Dak iko ning kono iku dak yo di loading sik abang. Ya Allah. Mikiran saja. Alamate anak soleh iku papa cik anjani mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikani kapindo mulya ing wong tuane Nyapa Chat? Sallu ala Nabi Muhammad. Soli ali. Terima kasih. Matur nuwun. Sinering Ngesti Budaya Campur Sari berjabaran bersama Bagas Audio Sound System. Dan jangan lupa ada Aksi Denis Matur Subhanun. Masih bersama Ngesti Budoyo, ada Anak Soleh. Alamate anak soleh iku papa kandhane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi asyai wong daroji al-fatayati rotal alami ya uhai lanju di wal karobi. Semoga yang dihitam menjadi anak soleh ya. Amin amin ya robbal alamin. Kaping telu asik bocah cilik-cilik hukum marang Islam. Gawe bener. Kaping telu asik bocah cilik-cilik hukum marang Islam. Gawe
Alamat soleh. anak soleh. Sama nih yang punya Ayang-ayang. ayang-ayangan. Iya, monggo. Ayang-ayang om. Monggo kasih ayang-ayang sinering ngesti budaya campur sari. Iya, ada kusumane ngati, Ah. loro ati loro. Loro ati loro. Loro ati loro terus pupusen nelongso. Pupusen nelongso. Nggih. Mesti jalukane wong kono. Nek kene padha ya ana. Pas. Heeh. Heeh, sinering ngesti budaya campur sari. Ayang-ayang. Kene Mas. Kene to. Ayo. Tresna pancene tresna kuwi akeh pacobaan oh Sinering ngesti budaya campur sari kerja bareng bersama Bagas Audio Sound System. Enak loh Mas. Ngesti budaya kerja bareng Bagas Audio. Dan jangan lupa aksi Denis Mader Subanun. Ngesti budaya lo iki.
Ya ora apa-apa. Matur sembah nuwun Mbak Mimin Widya. Mimin Widya. Heeh, teko nggone Bumi Bumi Minatani. Minatani. Asine mau ku meh entuk wong Blora. Ora sida. Ora sida. Nyapa? Kono bakul ketebon. Terus Lah sing iki dalah entuk nggone wong Pati. bakul apa iki? Bakul wedhus. Bakul wedhus. Sapi. Layak rupane kayak suket. Nek sida entuk wong nggone wong Blora bakul ketebon mesti Heeh. dintekno wedhuse. Ngono. Ora iku wedhuse tok kono. Iki Bu alhamdulillah. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun ana Atensi masuk. tembang Tebang. yang udah berlalu iki mau Mbak Mimin dan juga ada request Mbak Yu sapa Ajeng Ajeng. Ajeng Mbak Yu Ajeng ya monggo. lagu niki apa nduk Cahyo mau Diaturi request dek wong nggih Mas. apa nduk Pupuse nelongso. Pupuse Nggih. nelongso request Nglegake sing nyuwun. nggih Nggih. pupuse nelongso ya Aja mbok ngerti terus. aku nak ora ngerti dirimu aku rada nganu kok Ketut mbah kae kok. aku katut dirimu ambek saiki Aja sik. yuk Mas kita kasih ada pupuse nelongso dan juga ada Ajengnya Ajeng. Dene apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mendengke wong liya saiki wis beda kaya lumut tinggi segara Sesuk ning jero dodo pancen klarakake arep kepiye meneh kowe wong randuwe aja salak batinmu marang kahananku kang mas pupusen rasa tresnoku sing sabar bisa ya Dik. enggak kacang mas Apa iki sadanane takdirku sing jawabke Anu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rengono tangisku becike koyo lunga saka uripku
Bicara. Aku nek ngerti penyanyi-penyanyi teko nggone Ngesti Budaya. Iki luar biasa kabeh. Luar biasa. Heeh. Sing tengah iki sing wis ngerampungno lagu Pupuse Nelongso. Iki wong iku wong wedok sing kuat. Sing kuat. Heeh. Lah sebabnya kok kuat. Kok ora kuat? Nyatane iki mumung curhat. Kan ngono. Iki kita lanjut lagi, masih ada 2-3 tembang ke depan. Saka Ngesti Budaya kanggo panglipur karo sedulur kene kabeh. Kembal Botolor. Wal khususon keluarga besar Ibu Marpuah. Ibu Marpuah. Yuk kita hadirkan. Jangan pakai lama. Sing duwe bakul uler. Bakul uler. Sing kanggo tombo gatel. Yuk kita kasih yang terbaik. Dan juga ada Bagas Audio, Ngesti Budaya, Aksi Danis, terima kasih, salam sukses selalu.